panjenengan para sesepuh pinutuh ingkang satuhu kita beten dumateng panjenengan Bapak Lurah nulinggih panjenengan Bapak Asroku ingkang satuhu kinurmatan dumateng sedaya para perangkat desa sedesa rawuh ingkang satuhu kinurmatan tanpa kata lukan sedaya para panitia penyelenggara hari ulang tahun kemerdekaan RI ingkang kaping 73 ingkang tansah bagya mulya para pangemban pangebating praja satyani negari tinungga pandampan gemeng kawedas ingkang satuhu kinurmatan ugi dumateng para pamiyarsa saha para pamidhangan kakung sumawan putri ingkang satuhu kinurmatan kanthi lumarepe beksan tari maksal putra ingkang badhe dipun ayahi saking kulawarga Brayat Baratasuka paguyuban seni tari kudo kepang turangga mudha pratandha saking kulawarga ageng paguyuban seni tari kudo kepang turangga mudha nderek mangayu badya wontenipun adicara peringatan hari kemerdekaan RI ingkang kaping 73 mugia kanthi lumareping pasugatan seri-seri kudo kepang samangke waget adadosaken remening penggalih panjenengan sami ananging mugia dados nyawa kawigatosing dumateng panjenengan sami bilih kawula sakonco anggen to paring panglipur dumateng panjenengan sami kirang remenaken soho kirang remenaken dumateng marah panjenengan sami awit saking kula sakonco tesih wonten tahap pasinaon pramila kawula atas nami sulih kaliru saking kula ajeng paguyuban sedaya kudo kepang turangga mudha nyuwun agunging samudra pangarsane dumateng para pamirsa saha para pamidhangan ingkang sutresna kawontenaken sugeng hamirsani saha sugeng amidhangaken nuwun nuwun kula nuwun.
Oh,